Ya ngono. Yo, jalan lah, yo. Kinarya wangsit pindha kompang ngajak ping matu sarening tawang
susah angin ngendi nggone oh Kanjeng Rama penemban nyadong dawuh Kanjeng Rama kula sawang saking tapel wates negari Ndarawati teka Kanjeng Rama penemban Durna kadya dawah kalenggak menika wonten perkawis napa wonten perkawis apa matamu kuwi ra wah wis ngerti wong tuwa gedabikan goleki pernah ora ketemu kudune sing tak waca ki notasi budal lan notasi tambal ban tudang kluntung paduka menika kenging napa mbah mangkel aku mangkel kalian sinten mangkel karo kendhanganku dhewe mboten sisadipun mangkeli nyatanipun sedaya sampun sami trima sampun sami nampi dumateng awutanipun Rama Penemban ya ben nyadong dawuh menungsa ora tatanan satama wonten dawuh kowe mestine minangka kowe iki minangka majaku kowe minangka anakku kowe iki putra saka 5 putra ya atmajaning Sang Tapa Begawan Durna SN ya ini kowe ngerti bapakmu diajar dipulosor karo Setyaki kudune kowe ngewangi oh parat menungsa ora tatanan kula piyambak sejatosipun ugi nyumurupi namung Setyaki wonten pundi sak menika mapanipun kula mboten mangertosi goleki rumangsane sak geleme dhewe ora Lho. Ana dongeng ente su si temunggal patenana temunggal apa dosane ngungguli cengengesan klecam-klecem karo mlintir bringos Kurawa kuwi nek niate wis elek tempe burine ya bakal elek lho kowe iso muni ngucap kanggo ya mangkono dasarmu apa Begawan Durna anggone prapta ning Prajanegara Ndarawati nggunakake pawadan negara Ngastina Kutaman Pagebluk kuwi janjane rak mung dobos kuwi janjane rak mung ngapusi ya ora lho ora kok teges ngapusi mergo pancen negara Ngastina iki Ketaman Pagebluk aku iso ngarani aku iso mastani yen to negara Ngastina Ketaman Pagebluk yen to aku nyumurupi kanthi permono jati kanthi mripatku dhewe yen to negara Ngastina pancen Ketaman Pagebluk nanging yen to mung miturut aturi bapakmu sing ora iso diugemi ora-orane wong Ndarawati aja kok Prabu nadyan Setyaki ora bakal percaya karo ature bapakmu parat yo perkara Rama Penemban Durna ngapusi apa karo Ratu Ndarawati sing aran Pak Prabu Kresna dudu perkaraku ning perkarane Aswatama karo Setyaki ning kene mergo kowe wis wani mulasara kowe gawe babak kulite wong atuh aku ya bapa Penemban Durna mula cilik
aku ora nrimake gedhe aku kudu mbelani kelawan wong tuaku. Mula kaki maju. Ora minggat saka parepanku ora senteng ndasmu. Wah, glithuk ndasmu. Goncang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kencang kalis. Lir kencang kalis risang mawa gandrung. Hai. Ora-orane Setyaki wedi karo anak jaran matamu. Yo, ora minggat saka marwet candhak siramu cemplungke pulsek gondang mati dening aku kowe. Oh. Awas kowe. Oh. Ah. Hit. Ah. Ah. Jaluk jaluk amuk kaya ngene parat. Ah. Yang sabar to. Oh. Hit. Hut hut. Ah, hut. Ah. Mati kok. Udah. Oh. Hit hit. Ha ha. Hit. Wah. Asik. Ha. Wah. Oh, parat. Oh. Atos kowe. Dudu menungso kowe. Ah. Hit. Oh. Oh. Ayo. Oh. Hut. Betul. Ini. Oh. Biar kowe. Awas, kok minggat lho. Hei. Wah. Loh.
Ah. Lho, atos tenan iki. Menungso kaya wesi. Hit. Aduh. Oh. Hei. Lo di kowe. Oh. Hit. Hit. Oh. Hit. Oh. Ayo. Ayo. Oh. Ah. Kelingan ora? Mangane kewirangan kok. Yo. Asik. Hit. Hit hit ya. Oh. Hot. Oh. Ah. Hit ah. Oh. Wah, bejirit. Giadamu luwih dawa bang-bangane tekku. Oh, hi hu. Oh, ah. Oh. Oh. Mati. Hut. Oh ah. Hi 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 hi. Yo ah ah. Weh. Dah. Paman.
Dalan ning dalan akawa ati ati keneng apa mati tikane ngoyo soto cocok prating kikir sukmanyo hilang para kanyo terus lindeng Kurawa berguguk nguta waton ora gelem mundur style iki ora kena apa kelakon bakal ana perang gedhe ana praja negara Ndrawati yen pancen kudu kaya mangkono tak antepi tak lakoni bakune kowe kudu bisa njaluk pangapura lan Kurawa kudu bisa gawe Setyaki utamane Ratu Ndrawati sing jeneng Prabu Sri Bathara Kresna sujud ning ngarepaning Gandruna. Parat Surtayuda sajak kowe arep wani. Yo. Kene iki dudu negaramu, kene iki dudu papan dunungmu, kene dudu dangkamu. Negara Ndrawati rembug ngujak-jakan Setyaki sing ora nrimake yo. Ning kene diteter jiwaning Kasenopaten yo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Setyaki Driajat apa kowe? Hah? Aske. Ha. Duh. Candake. Has. Candak tanganmu Driajat apa kowe? Ha.
Yo. As sok minggat iya. Hei. Oh. Dah. Mas. Hai. Jiret sikilmu kowe. Cadasmu. Cadak kowe. Ayo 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 ayo. Ah. Wah. Hut. Ha. Yo ho. Hit. Cho mi gạt người. Ho. Ejan. No. No. Wah. Hut. Oh. Oh, kowe arep malah gendiran nyok. Oh. Loh. Wah. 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 Mati. Hop. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Aja mati tenan iki. Nuwun sewu anak Prabu. Nuwun sewu anak Prabu. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Mboten kateges kula ajeng ngwisra negari Indrawati niku mboten. Mboten kateges kula ajeng ngwisra negari Indrawati niku. Mandeg.
Mandeg riyen. Nggih. Ampun. Ampun. Ampun, ampun. Madhep mriki. Nggih, nggih, nggih. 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 Ampun, ampun, ampun dicabut. Niki jenggot leh kula ngingu 3 sasi. Lega. Nggih. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Ha iki wong tua bocah semene teneh ngentek kempengan. Sampeyan ngrumangsani wong tuwa kudune sampeyan di murid. Sampeyan duwe seswa sing aran Kurawa kudune sampeyan iso ngandani sing becik-becik. Sampeyan mriku derajating pendhita. Sampeyan mriku derajating brahmana aja sageleme dhewe. Nggih, nggih. Senajan to sampeyan menika tinemu pepunden kula, tinemu pundhanipun Yayi Kresna. Ning sampeyan tekan negara Ndrawati, dudu teng negara Ngastina. Ora sageleme dhewe. Nggih. Pendhita nek rupane kaya Walid. Bocah sembetengan. Oh, Ngapunten. Ngapunten. Kondur. Nggih. Kondur. Nggih. Tesih kenging kula pringgake becik sampeyan kondur. Mumpung Baladewa dereng ngamuk, Mumpung kula dereng nesu. nggih. Kula menika kalian panjenengan menika kula tasih ngabekti jalaran panjenengan menika ugi gurunipun Baladewa. Nggih. Nenek sampean tekan kene mong gawe kisra nuwun sewu Baladewa wis ana Mangapura. Mula. Mboten sumbut kalian le bengok-bengok. Setyaki wonten jawab. Kadangmu Mandura iki. Lah kok dadi kaya mangkene nganane iki piye? Iki setaken jawab. Koko Prabu kula aturi sareh. Ya Kresna wajan. Yektinipun Kakang duka-duka kaya mangkene mau nganti aku wani santak lawan bapa Nemban Durna. Sayekti aku mung jaga sartane aku mung ngugemi supaya negara Ndrawati aja nganti ana dardah, aja ana nganti kuthaing ludi roncating nyawa antarane Kurawa mungsuh Wadyabala saka Praja Negara Ndrawati. Inggih. Banjur kepareng Yayi Prabu piye? Pun Kakang mbok larapake ning alun-alun iki ana wigati apa? Nuwun sewu. Kula kinten tinimbang kula kalian panjenengan ngrembug utawi gagas dumateng pun para sata Kurawa. Kula kinten wonten ingkang langkung prayogi lan wonten ingkang langkung wigati tinimbang perkawis menika. Lho. Tinimbang gagas marang kanane para sata Kurawa ana ingkang luwih wigati. Inggih Koko Prabu. Apa Kresna? Lho, nuwun sewu. Sakmangke wontenipun para Pandhawa anggenipun badhe ngawontenaken tetane Nagung wonten Praja Negari Ngamarta mriku nggih. Kados pundi panjenengan mriku? Kakyatri sang kapirang urinangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana wala jagat pangestunggara Kresna wonten dawuh sing gedhe pangapuranipun Kakang. Nggih. Sangka nggonku ora kuwawa ngempetmu bal-babal kanepson aku kudu ngundurke marang para sata Kurawa nganti aku kelebihan. Yen to para Pandhawa wektu dina sak mengko mbutuhke kelawan sak biyantunipun Kakang apa dene jadi. Iya.
Lah menawi ngaten benjang menapa ngentosi menapa malih? Ya mangkono ayo tak dherekaken ing Prajanegara Ngamarta Yayi. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Gawe srana ringkih para Pandhawa kok dadi angel anggone para Sata Kurawa arep ngucik katentremane para Pandhawa. Ning atase mung arep nganake tetane Nagung, mongko ing ngesuwi ya ingkang dombengi. Ora kejaba mung anak Prabu Ndarawati. Angel. Angel temen tuturane Pandhawa. Tak kira ora bakal bisa kelakon entuk pangalembanane saka ngersani anak Prabu Jaka Pitana ya yen to Begawan Durna ora golek pangreka daya liyane parat. Gede
Sang Hyang wong agung ananging ugi kathah bangsaning prajineman wekasaning samangke nadyan wujud ing kayiwangan dudu kok kaindahan dudu kok katentreman miwasanes aos ayem ananging wontenipun namung rasa memungsuhan liris sipating bajul barat sipating bangsaning berkasaan ingkang boten nggadhahi raos cekap wontenipun namung kirang-kirang sartanipun kurang datan wonten ingkang den penggalih sangya para bangsaning jim kejawi namung benjang punapa saged andhahar nedha daginging wong kang sukerta manggon utawa perbawaning kayiwanganing Surdaya dupi nampi praptanira pandhita saka lima Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Kumbayana eling-eling drajating aluhur pandhita Wasis Waskita ing Esti turta nyandang darmaning kabrahmanan nanging eling-eling gandeng wis mlebet wonten ing wewengkon kayiwangan Surdaya kaya-kaya ilang kamanungsane ingkang mung buru marang senenge atine dhewe muja maring mubal babaling kanepsun kaya-kaya wong kepetengan Sang Tapa Begawan Durnarsa nyuwun sabiyantu senjata pitulung wonten ngersaning dewaning Gudha ya dewaning pangrencana Sang Hyang Bathari Durga Kedyan kala rada Mas Matik Raja Dewaku. Ora mengko dhisik Ngiratmaja ulun Jaramaya, Jaramaya. Aja kaget anggon jeneng para ulun wiji. Sowan ana ing kayiwangan Surdaya Jaramaya Atmaja ulun. Padha kanthi Raharja sowanmu ya nggih kulup Jaramaya. Kece-kece wali kece satat setan wali kobra Kanjeng Ibu Bathari Durga amiji dhumateng wiswanipun Geng Putra parajineman pun Jaramaya kula nyatung dawuh
wonten paring dawuh punapa sartanipun kula nampi jejiban kewajiban punapa Ibu Betari Marata Dyagi samaptakna sangyaning para bajul barat aja ana nganti padha regejegan ya nggih. inggih liripun Sekawit pancen bener. Saking sangjaning para bajul barat berkasaan jim setan periprayangan padha nungsang puyang numbuk bentus nggudel bingung merga padha ngrasake ambuning menungsa. inggih Nanging sareng pun ibu neliti marang sapa ta menungsa ya titah pujangkara ingkang wani mlebu ning wewengkon Kayuwangan Surdaya. Batu pitu. Jebul temune mboyana kejaba mung Begawan Durna Jaramaya. wonten dawuh Aja entuk do rusa, aja entuk do kisra. inggih Iki dudu sapa-sapa. Begawan Durna ki wis kaya dene sedulure para bangsaning prajineman. inggih waduh pendhita padhake kancane setan inggih Ibu Betari ngestaken dawuh paduka Ibu Betari Prayogan lungguhmu ya nggih. sampun boten kirang prayogi Sawise nunggu ingkang satata Begawan Durna gawe kaget panjenengan ulun teka sowan tanpa tinimbal ana ning Kayuwangan Dandang Mangorana wigati apa sartane padha kanthi raja sak prapta kita Begawan Durna. Nuwun amit pasah Kalimantap tinebena ngilatuni dumawing tawang-tawang lole kentas waru gembal manyar-manyar aduk ning dungkul wana alas-alas dadi wana. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah pun kumbayana Kanjeng Hyang Bathari. Kula nyuwun lumeber ing samudra pangaksami wondene kula kuma wantun. Mlebet wonten ing wewengkon Kayuwangan ing Surdaya inggih. Kayuwangan kinasih mriki. Tanpa nyuwun dipalilah saking sanjaring para bangsaning prajineman langkung rumiyin Ibu Betari nyuwun pangapunten ingkang kathah. Ya mbuh ya dadi ngapa Begawan Durna. Gandeng jeneng kita kuwi senajan to titah pujangkara nanging jeneng kita kuwi entuk pengasih saka panjenengan ulun. Inggih Ibu Betari matur sembah nuwun Eyang Betari. Tumuli samangke dereng lan sak sampunipun kemareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhapepada. Paduka Hyang Pandya Betari Durga ing Kayuwangan Surdaya ing Kayuwangan kinasih punika. Iya Betari. Begawan Durna. Nggih. Perjineman ki cenderung kecu kabeh. Sawise jeneng para ngaturke bekti lan panjenengan ulun piyayan pangestu kula namanana. Sampun mboten kirang prayogi. Anggen kula nampi. Pangestunipun Kanjeng Hyang Bathari Durga. Prayogana kula sampun mboten kirang prayogi Kanjeng Hyang. Sawise satata sartane sawise jeneng para ulun dangu ana wigati apa? Ana wigati apa teka jeneng para sowan tanpa tinimbal ana ning Kayuwangan Surdaya ing Kayuwangan Dandang Mangore. Ngantos ibaratipun tek amek kurang golek wong legan golek momongan manahipun ingkang wayah ing Sukalima Kanjeng Hyang nuwun mangke estunipun sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak nanging sowan kula menika nuruti dhateng penangisipun lan dawuhipun anak Prabu Duryudana inggih anak Prabu Jaka Pitana ing Astina ingkang sekawit nyuwun supados para Pandhawa dipun pejahi. Nanging ewa semanten senajan para Pandhawa dereng saged dipun pejahi ingkang baken langkung rumiyin para Pandhawa dipun damel ringkih. Kamangka nuwun sewu. Wekdal sakmenika anggenipun para Sata Kurawa ngupadi kareti sampeka kinarya sarana damel ringkih para Pandhawa kepasang yudya katujengina sakmangke para Pandhawa gadhah gegayuhan inggih menika para Pandhawa sakmangke badhe ngawontenaken tetanen agung ingkang mapan wonten ing pasabinan wonten Praja Negari Indraprastha. Pramila menika Kanjeng Hyang. Wale-wale menapa sawanipun ingkang wayahipun kumbayana menika? Kula namung badhe nyuwun senjata pitulung.
Gandeng Eyang Pandha Bathari Durga menika dados sesambahanipun para Sata Kurawa. Oh, pramila sakmangke kula nyuwun senjata pitulung. Kados pundi sarananipun para Pandhawa kedah dipun damel ringkih lan tetanen agungipun para Pandhawa kedah dipun wurungaken Kanjeng Eyang. Tobat. Kene yen to mung gawe sarana wurunging para Pandhawa nggone nganake tetanen agung, malah kemasang yodya katuji nginu. Begawan Durna. Panjenengan ulun wektu dina sak mengko nyawanake maraptane Putut Jantaka. Mula ngangsaka kuwi. Aja walang ati mengko jeneng ulun ingkang bakal sak biyantu marang jeneng para Begawan Durna ngrusak tetanduraning para Pandhawa Begawan Durna. Ngaturaken maling ing tanpa pepindhan mo. Wontene Paduka Hyang Pandha Bathari Durga sampun kestu sak biyantu dumateng pun para Sata Kurawa. Lajeng maling sak mangke gandeng kula ngrumaosi kula mrika mboten nggadahi subasita anggen kula nyuwun senjata pitulung wonten ngersanipun Hyang Pandha Bathari Durga menawi sakmangke bangsaning prajineman bangsaning Bajul Barat temandang ngrisak tetanduranipun para Pandhawa menawi kula mboten temandang karya kula kinten wirang bebarang asmanipun Begawan Durna. Banjur karepe Begawan Durna arep kepiye? Samangke Kanjeng Hyang kula lilanana kula nyuwun pamit badhe nyaketi wonten Masabinan wonten Praja Negari Ngamarta. Putut Jantaka. Ulun panyendika dhewe Paduka Ibu Bathari. Wale-wale apa nggih gandeng cetha kang dadi aturip Sang Tapa Begawan Durna yen to jeneng para sartane para bangsaning ama atmajamu kabeh kudu mbok lumpukake kinarya ngrusak tetanduraning para Pandhawa. Prastawa Dewi Paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga. Kula semedya ngestaken Dewi Paduka Kanjeng Ibu. Awit ingkang abdipun Putut Jantaka tan kuwawa. Owel menawi sakmangke kula boten ngendikani dawuhipun Sang Pandha Bathari Durga langkung-langkung Paduka menika sembahanipun ingkang abdipun Jantaka. Lajeng benjang punapa mangkatipun ingkang abdipun Putut Jantaka nguyake tansah ngobor calitang tumrip budal dina iki. Nyuwun pamit matal wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik nggih Putut Jantaka.
Indo Caladian Asri Kamuryan Om ya jagat pangestung karo wayah Bedara jagat Wadya Bala Ama anak-anakku kabeh kula ayo damsan dewi-dewi aku ora sudi miji siji-siji Kancing Rama Putra Jantaka inggih putra pun tikus Jinata kula nyadong dawuh ingkang raka pun uler greges kula nyadong dawuh ingkang putra pun menjangan rangga kula nyadong dawuh Kanjeng Rama Kiki Buddha pun bulus pas kula nyadong dawuh timbalanipun Kanjeng Rama Putra Jantaka ingkang putra mula nyadong dawuh Kanjeng Rama nang dawuh Kanjeng Unyi nak nyanyi manjuk nyanyi nang ngawin nyanyi menumat nyomono oma menyumanyi onyen man dawuh menyoba nyadong dawuh nang yang menyawi menyanyi ngomong menyanyi man mengindahan menyanyi banyak angin no memang neneknya mila mangga nang lipmaning dawuh iya pun Rama bakal ndangu sartane ngendika kang dadi winggan ini nyampean kok ngetulanan minyeng niku ngalame muni ingkang putra pun kutila pas kula nyadong dawuh Kanjeng Rama aja wedha kaget wektu sak mengko pun Rama ya bapak nampa kewajiban saka ngersane Iwang Pandya Betari Druga sak mengko kinarya ngrusak tetandurane para Pandhawa nuwun sewu para Pandhawa lepatipun menapa dosanipun napa teka tetanduranipun badhe dipun risak tikus menenga cangkemmu kowe pun Rama iki ming nampa dawuh saka ngersane Iwang Pandya Betari Druga rasa kokian cangkem bakune kowe mangkat istaken dawuh lajeng benjang menapa mangkatipun saking para abdi hama menika ora ketang sambung ngobor colintang tumli budal dina samengko nyuwun pamit madal pasilan Kanjeng Rama wah
Ayo le do atraksi. Ayo. Do kiprah kono, do salto-salto kene. Ayo gek kowe rene. Ya ora nyampluke to. Minggir sik. Gapite kayu dadi ya ming melembang. Oh, ayo to. Dinggo koprol ki ra iso. Aduh mumet. Aduh. Wah piye kowe? Ayo tumpuk-tumpukan ya. Rumangsane apa? Kowe. Ayo ndi tunggale mosok ming awake dhewe wong loro sabar. Waduh ming telu urung gawe meneh. Weh. Aduh. Boy. Ya. Remuk ya ben. Hihi. Ya.
titane Kota Pandhatata Gatiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Markana Samirana lan Warayang Panca payawisikan magulingan lima wis meh nyaket negara Ngamartawa tak sawang kae lho. Yayi, apa Kakang Tikus Cinata? Sawangen kae. Oh, Pandhawa wis padha nyawisake winih-winian. Winih Palawija, winih Pari kabeh padha dicawisake. Rabok lethong, rabok telek pitik kabeh dicawisake. Iya. Iya Kakang Tikus Cinata aku uga nyumurupi. Lah iya, lho lah iya. Ning diteni wae Pandhawa ora bakal iso urip tetanduramu waton wis kiasak dening aku. Kersane Kakang Tikus Cinata ayo ditonton sike. Supayane tuwuh ngrembaka dukut sewu tetandurane yen wis dukut sewu tuwuh ngrembaka ayo dirusak bareng-bareng Yayi.